Jamu mas mbak. Ayo kanca-kanca game mrene moro mrene aku dhewe. Ya enteni. Sadurunge dodol, ayo kanca-kanca awak dhewe nari bareng sithik ben laris.
dodolan apa toh kok kayak enak seger temen. Aku pengen wiro. Iki lho, aku dodol jamu godhong telo, jamu beras kencur, lan jamu kunir asem. Lah emang khasiatnya apa toh yu? Malah aku jadi penasaran. Rene yu, tak kandani. Iki jamu godhong telo. Jamu godhong telo iku khasiate nguatke awak yu. Lan iki jamu beras kencur. Jamu beras kencur kuwi khasiate tombo watuk. Lan jamu kunir asem iki yu, nyuda resiko lara jantung yu. Oh alah yu, aku saiki wis mudeng, matur nuwun ya. Sakjae wis suwe ora nembang iki. Ayo saiki nembang suwe ora jamu.